mangumpungkan Tuhan rimang lelenotan kohanin yentan tuluso bisa ngayomi sagung kawula agawe makmur gemak ripak jinawi ora nemungake ing tata gelar nanging uga kajiwane lain antarane mau dhuwur dhewe mesti wae nalendra kang dadi pepayung agung pangembat kang pinunjul kang garbi tanggung jawab kang luwih abot sejene kuwi kalebu pangembat lan nayaka praja kang padha makarti ambiyantu marang paprintahan. Mula aku iki sak suwene dadi ratu ing pancolorat. Sak bisa-bisa aja nganti. Aku iki gawe kuciwaning atine para kawula sak pancala. Nadyan kepenginan kang kaya mangkono mau ibarat kaya wit gedhang uwoh pakel. Kowe ngerti wit gedhang uwoh pakel ora? Kula mboten mangertosi. Kowe iki patih iki ora ngerti lho. Kula namung ngrekso taplat sritan. Ya bangsa sing memanis ngono kuwi ra ya kudune iki sinau. Wit gedhang uwoh pakel. Sing ngomong gampang ngelakoni angel banget. Sambung apa ora iki? Ora mudeng kowe ya. Jane iki ora sambung kowe kudune nyaruwe kuwi mau ora sambung ngono dadi rada gayeng. Kowe gedang kok pakel ngomong gampang sing nglakoni angel. Neng angel kaya ngapa nek kudu dilakoni. Wong nek mung anane nglakoni gampang kuwi tekane ndoto malah ora ana penake. Kudu napaki sing angel sik lah mung kok yen tekan gone aku kuwi rasa marem ora bisa ginambarake. Praja Pancala Radya wis darbe katetepan. Pancala Radya winangun dening akeh praja cilik-cilik kang beda ing reh bangsa-bangsa lan kapitayan-kapitayan basa wae cacahe nganti atusan. Lah kabeh mau kasawijihake bisa dadi siji apa kang dadi gantane dadi Pancala Radya.
emane te. Nganti dina iki nadyaning tata gelar Pancala Radya kuwi pancen diarani gawat ya ora. Nanging meksa akeh saperangan titah sing aku dadi warga negara Pancala. Nanging sajake ora seneng lan ora cocok kalawan paprentahane Pancala Radya. Waneh-waneh kang dadi pakartine kalbu. Aku ngerti akeh para pandhita. Para pandhita kuwi kang sak mesthine padha wewulang suci ing bab weda suci lan kautaman. Lho nanging gumuning atiku sak ing atase kelambine wae pandhita. Ngakune jare ya pendhita. Lah kok ucuk-ucuk marang samubarang bab kang anjoke pengen jongkeng kawibawaning negara. Yen ngono kuwi diarani pendhita apa, Cuk? Sinuwun. Nggih. Marang kula matur wonten ngarsa padha. Heeh, iya. Menawi to babakan menika padha pasrahaken mateng kula. Yen upama iki tak pasrahake marang kowe, kowe iso ngatasi. Nuwun njih. Badhe kula rampungi perkawis menika. Mengko dhisik. Bab ngrampungi kuwi diarani gampang, iso gampang. Yen angel bakale angel kalangkung. Awit kang diadepi kuwi dudu wong liyan kebrayan, dudu mungsuh. Nanging kabeh anak ing bangsa Pancala Radya pati. Kowe arep nganggo cara priye, Cuk? Rajan to ngantos data sing ludira. Tetep kula belani praja paduka sing. Nanging paweling aja nganti anggonmu ngrampungi perkara ing Pancala Radya mau nganti gawe daredah tundane. Nganti bentekake ing antaraning kawula lan kawula ing negara Pancala Radya. Saiso-iso diriripih supaya wong-wong kang sajake darbe pamikiran kang kleru mau tundane bisa saya dina saya menep atine lan nyawiji pancen dadi menungso lan titah Pancala Radya kang kabeh darbe watak. Nah, sesambungan kelawan bab kuwi siji kang tak rembug. Anjen iki ana sesambungane. Gegandengan sesembahmu ya garwaku Yayi Gondowati nganti dina samengko anggone enggar bini wis ngancik. Bilang sasi Yayi. Sangang Candra. Wis sangang sasi. Luwes iki. Oh, dadi iki wis lek. Lah. Pepenginanku pati ing tembe putraku kang mijil saka garbaning Yayi Gondowati bisa dadi bebetenging praja Pancala Radya ora ngono menawi ta ing mangkunipun mijil wanita kados pundi lho upama anakku kuwi mijil putri lho ya ora apa-apa no ora apa-apa ingkang bagus saged ngepani praja ngono. Saiki iki Pancala Radya pancen lagi tak giatake. Ora mawas kuwi lanang apa kuwi wadon. Kabeh kudu darbe tanggung jawab sing padha. Kudu darbe tanggung jawab sing padha senadyan tanjane pakarti kuwi beda wong ing antarané wong lanang karo wong wadon kuwi. Kasantosane beda. Mung tanggung jawabe kuwi padha. Tegese panudya ing Pancala Radya kuwi kudu bisa njaga bangsa lan negara jumbuh kalawan sipating manut. Ora ana beda-bedane ing sajroning paprentahan semono uga. Senadyan nayaka praja ing sawetara wektu isih akeh
sipating jalu nanging wis disuwa impang lan timpang nangun iya opo ya iki kula ngrasakaken badan sak-sak wis mangan Sangang Candra yang ngarep bini nenggih Sang Dewi Gandawati kaya wis wah nyaning mangsa kala lek ingkang jejabang yak langse kang gumbala kiri mijil pawestri ayu pasuryan kuning lekas luki tolinut ing kidung katung kadereng hamong dai ora kurang sawiji apa anggone babar putramu ton kenalanan setunggal. Yo. Banjur aku iki lumpatek iso niteni wong lagi bae cenger. Iki putramu mijil kakung apa putri? Menika putra patu to mijil pawestri. Lho. Yo. Kaya kang dadi gegadhang aku nek dina-dina putraku kang mijil pawestri ing tembene muga-muga pancen piguna tumrap negara Pancala Radya bekti marang wong atuhane tumrap agamane rakmu ya tananing sinuwun piye putra patu to menika tasih sepuh ananging patuto sampun nanggon to putra patuto dados senopati ning prabu. Ayo pancen mangkon. Wong saiki iki ora petung. Hayang karining negara ing tembene ora ngomongake pambarisaning para tamtama lan prajurit kang sipate pawungan kakung kuwi ora nanging uga bakal winangun pabarisaning bebetenging praja kang sipating wanudya yai mula kang saka kuwi sineksen dening para kawula Pancala Radya dina samengko putramu kang mijil pawestri ingsun paringi pusaka nama Sri Kandhi Jinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalabu kaget rasane ati
iki ana kawujutan cap katon caturan. Sira iku bangsane apa? Yo semurupa Sang Prabu Trupot. Lamun aku iki sukmane Dewi Ambu. Kang tuk nalika semono ana sayembara kasih dene kang bisa muku sayembara ya Raden Dewa Broto dene bebayongane putri telu cacah ya iku Dewi Ambu Ambiko lan ambaliko putriku cacah telu harso kaparengake marang kadange tarung yo citra kleda lan citra werna rahne putriku cacah dene kadange taruna amung loro kula aku kang satu dadi garwane Raden Dewa Broto anang ewotene Raden Dewa Broto tan bisa nampa katresnan nanging aku kuku kepengin ten pundhut garwa kalawan Raden Dewa Broto yen to nganti tinampe saepu wirange aku dadi putri boyongan dene kasunyatan katresnan tinampe nganti dadi muntape Raden Dewa Broto satemen aku kena sempareng kang den lepasake Sang Prabu. Mangke rumiyin Sang Dewi lajeng sesambetanipun menapa mengkah lampahan paduka kala wau dene paduka tekan amarpeki dhateng kula lan garwa. Yo Sang Prabu sarehne aku wis prasedi aku bakal munggah tepet suci kutu kebarengan kelawan Resi Bisnu. Mula siang pantoro ratri aku tansah ngeronce sekar melati jroning ngeronce sekar melati kinun aku memuji aku memukul marang Sang Hyang Widi. Mukul aku antuk sarono utawa lantaran aku bisa munggah tepet suci lawan Resi Bisnu. Banjur dumadak jangkep angkon kumronce sekar mati aku mireng swara tangis sing jebakan tak prepek sepulono kene sumbering tangis iki Sang Dewi keporo jejabkan kula wau anojo kula inggih nini srikan yo Sang Prabu
waleh-waleh hopo aku bakal minta kelawan jeneng sini yen to sang-sangan iku bakal tak kalungake jejak awet opo awet aku pinto yen to jejabang iku lantaran angkun ku bisa munggah tepat suci kebarengan kelawan Resi Bisma Sang Prabu. Kowe Rakara Sang Dewi terenyuh rasaku mirengake sesambatmu mungguh lelakonmu kang muskawu amung kawruhun jejabang iki senadyan dak kegadang ing tembene iso dadi senopati ning praja Pancala Raja nanging aku ora bakal ngeparengake numusi marang lakon kang sira bonto sang Ento jejabang iki wis ben samektake jawa lantaran aku bisa munggah tepet siji sang prabu. Lan jejabang iki kang bakal muntap patine Resi Bisma. Kumelkut semerak nyomarakan Eliambu ingar dhuwur anggon-anggon udar di pakumatan marang jeneng sira urmangsa aku bisa melu ngrasakake sepiro sungkawaning atimu tumrap lakon mulan dewa amung bareng sira ngucap lamun atmajaku Sri Kandi ing besuke parikudu bisa dadi lelantaran anggonmu kepengin males patimu marang Resi Bisma aku ora bisa nampa ayu tinggal kowe lunga saka papan iki amung Sang Prabu aku amung bengi marang janji aku amung kemi marang janjiku yen to putramu aku kupitoyo putramu wis den samektake jawata kang bisa dadi lantaran angkon ku bisa munggah tepet suci kelawan Resi Bisma lan bakal nguntapke patine Sang Prabu. Eliambu wis cukup ndak kira anggonmu arepe digadeng Pancala Raja aja nganti mbok acutake opo kang dadi pangucapmu kage sira enggal halyo marang papan Sang Prabu sinte wae jeneng sira tandur bewelas renganku ikanget nongcap Thank you.
nangko nempe lompe sang arep naming kawono ate suwadong kausno radio podo-podo sirongko puas kiteng paningal timbang kelawan panjenengane usul iso ngawur kanthi gamblang lakon kang katempen dumadi. Amung bab perkara kuwi aku ora jeneng duwa marang lakon, muga-muga ora katumusan apa kang dadi pangucape sukmaning dewyambo ing sekawit. Nuli jisnu. Yai Gondo Ati. Nuli jisnu. Akal dak gigi putramu amemubung marang karsaning dewa muga-muga anak wadon Sri Kandi sepuh wanita lagi ngancik
rong sasi iki nyedam. Jaluk woh kadiwatan sing jenenge jambu kristal. Apa sing apik iki sing ana wijine iki. Ora mandek tak kira iki ben nyidamke srangkung. Kan sik petang sasi lho. Meso ngini nyidam meneh. Karo apa dikome kok? Hooh, kok ora kelingan. Nyidam njaluk numpak turangga ning nyambi ngunjuk wedang teh krampul. Kayo ora keturutan lho langgone si Tiar tutup ketuwi dintekne janjang wedang. Wis rapi. Koe kuwi Atmajaku tegese putraku iki ibumu kae patih. Ya nyebut Uma Patih. Calon. Calon Uma. Calon Uma Patih ya, Uma Patih. Uma Patih. Aku kok diamusi terus ben cah cilik. Pancen Uma Patih kuwi salah sijine senengane ngapusi ngono kuwi. Rada usil. Jenengmu Sri Kandi. Mula pon Sri Kandi. Yo. Kelakonmu wit saka jejabang nganti saiki wis meh akhir diwasa siningetake dening Jawata Satemak. Dino iki kowe setuwa dadi remaja putri. Angel golek ukarane iki jane apa? Tegese kowe wis ngancik gedhe. Lajeng menika mapane wonten pundi Kanjeng Rama? Iki jenenge Praja Pancalaradya. Praja Pancalaradya. Yo prajane pun Rama, yo prajamu. Ketinggalan dah sangat Kanjeng Rama. Apik. Apik Praja Pancala kuwi. Wewangunane mung sarwa asri lan endah nang semake ati. Ya senadyan biyen nang gone mangun iki pun Rama kuwi ya tak rewangi ngejok-ngejokne kreditan barang ora apa-apa. Wisane ngono. Menawi to dipun keparingaken Kanjeng Rama. Apa nggih? Kula menika kepengin sanget mangertosi baweraning praja ugi seni-sening praja Pancala. Lho, baweraning praja kok praja Pancala kuwi amba banget ta, kok ora kekeselen. Boten dados toya punapi kok Kanjeng Rama. Saking notole ngatimu pengen nyawang kaendane. Kuwi pancen cek banget. Yo, pun Rama ngeparengake sira ngledhang ana ing sak jroning praja mung sing ati-ati. Amarga ing praja kuwi yo akeh nayaka praja sing sakjane kuwi yo turut marang Pun Rama. Ning yo sawetara kuwi ana sing usil kaya Uma Patih ngono kuwi mau. Kalebu para nayaka praja kang sinebut Wira Pradaga. Iki lagi nedenge brai. Mergo sandangane ndralah ku ya anyar. Engko nek kira-kira disiut-siut ngono wis. Wis sing bisa meranata. Sampun watosaken bab menika Kanjeng Rama. Yo, rayekno sing ati-ati yo.